sang jaya dalu arara sapir kang lintang kumedhap titi sonyo tengah wengi lumrang kandaning puspita kang karengan putyan liro sang Dwijawara ambrengan lir swaraning madu bronto manungsun sarining kembang padha kanthi raharja Bathara Kresna nuwun pangestunipun Panembahan mboten mangke sambi kala saha iki inggih menika kadang kula Dimas Arjuna. Oh, Arjuna padha kanthi Basuki. Nuwun pangestunipun Panembahan. Banjur kepiye Kresna? Kepareng matur saking Adi Panembahan. Yayi Prabu Puntadewa marengaken jimat Kalimasada kula bekta. Dimas Arjuna sawangen sanipun Panembahan nyuwun wejangan maknanipun jimat Kalimasada. Mengkono Arjuna kula nuwun inggih Panembahan yen kowe bakal nyuwun wejangan maknane jimat Kalimasada kudu suci lahir batinmu. Monggo tak waspadake durung bisa suci lahir batinmu. Nek kowe ndandak sesuci mbangunke tapa kesuwen ana sarana ingkang kowe bisa banjur saknalika suci lahir batinmu bisa mengkono apa wejangan maknane jimat Kalimasada kula nuwun inggih iki tirta saka Kayuwangan ingaran tirta Panjuta kowe ngunjuk iki bisa suci lahir batinmu yen mekaten kaparingna ingkang putra Arjuna badhe kula unjuk kinarya sarana nyucikaken lahir batos ya panono molat marari sang Arjuna esmunya kang lakya kamanungsan kaselpan ring tingkahing mungsuh niran padha kadang danono wang-wane anak panganak ing yayah miyang ibu len wanggih paman maka dinarpa salaya Yan Arjuna ngunjuk tirta peparingnya sang Tapa Begawan Wisakarma den ngendikaaken tirta Panjuta sejatos punika tirta ingkang denisi daru beksi dening sang Tapa Begawan Wisakarma upami sanesipun Janaka tentu lebur papan tanpa dadi eling-eling Yan Arjuna satriya kekasing dewa saka digdayane Janaka saka ampuhe tirta ingkang kaparingaken ndrodhok anggane Yan Arjuna jelek dadi yaksa sak prabata suta
Wah. Opo iki aku gak dadi kaya begini. Ora trimo aku. Arjuna, opo? Katrangan kowe ora kuat. Nampa dayaning tirta Panjuta. Ana saranane kowe bisa waluya tuwing jati. Opo? Janji kowe iso mateni Semar Badranaya. Mula golek ana Semar, nek wis kecekel patenana mati Semar. Kowe pulih kaya wingi muni. Semar, kowe wong dek-deke ngala, tutuke ngala, gurune ngala. Nandi papanmu? Kecekel tangan kok lutilamu. Rama Penemban, jimat klima sada menika lajeng dados pundi? Kudu sliramu sing gawa. Jalaran mek dudu sliramu, malah mengkono pandakmu sing dudu-dudu. Lah sak mangke kowe aja badar dhisik. Tak kanthi ngetutke lakune Janaka ingkang wujud Gandharwa iki mau. Mengko janji kelakon Semar wis tekaning pati. Nirnake Pandhawa liyane angel mijet kowe ngeranti. Yen mekaten monggo kula dherekaken Penemban. Ayo diawat-awati Janaka iki wae. Nagari Dwarawati kang kinarya sabeting carita. Nalika sumantri kang ngrengani Nagari Dwarawati. Narendra jejuluk Prabu Bathara Kresna, ya Prabu Danardana, ya Prabu Harimurti, ya Lengkawa Manik, ya Prabu Padmanaba. Lah punika tawananira Prabu Bathara Kresna, Narendra panjalmaning Bathara Wisnu dewaning kabahagyan. Sumorot tejane sumundul ing awiyat. Ingkang mangarsa Wiswanira tumungkul nyayah konjem pratiwedanane Wiswanira Sentana Dwarawati kekasih Raden Harya Setyaki ya Singa Mulang Jaya. Dereng ngantos Prabu Kresna paring pangandika
katengko rawuh nyoke neraka Narendra Mandura Prabu Baladewa Prabu Kresna dipimulat Prabu nyoke neraka gupuh denya ngajarani jaliyaning talaga kadilangit mambang tampas bulan upamane Sumayana upami Koko Prabu saderengipun rawuh paring cecala temtu ingkang rayi mapak wonten sakjawining Baluwerti kanthi upacara pinangka pakurmatan rawuhipun Koko Prabu. Nadyan to durung kasembadan nanging pun Kakang Surmangsa mulya rasaku duwe kadang taruna kang semengku kawibawan nanging ndadekno pamriksamu Yayi pun Kakang dumeka nang Dhuwurwati ora kanthi cecala pancen ora tak sengaja inggih purwane pun Kakang Jengkar Sukamandura minangkani pamundhute Yayi Prabu Duryudana ana nawala nyebutke Yayi Prabu kagungan kersa arep bangun Candhi Saptarengga mengkono ora ngira babar pisan bareng tekan negara Ngastina manut penemune Paman Durna kudu arep mateni Pandhawa arep mateni Yayi Prabu Kresna sing disraya Narendra saka negara Tranggulang Jagat jenenge Sakra Sangkara. Wah. Upama ora kelingan wong Stinggil tak larak. Bareng pun Kakang ya isih eling nek ana Stinggil mesti bisa tak ampah nepsuku. Tekan dalan tak cegat. Inggih, tak coba kadigdayane. Dheweke ora wani panggah. Ilang saka Pandulu. Nanging aku duwe penemu dheweke ora mung cukup semono. Mesti bakal gawe sintrakane Yayi srana lagu sandi. Mula kalenggan iki Yayi aja nganti lena kaprayitnan.
matur sembah nuwun Koko Prabu. Koko Prabu tansah rumeksa kami dadanipun ingkang rayi. Nanging mboten perlu kuwatos Koko Prabu. Pejah gesang menika kapurba dening panguwaosipun Hyang Widiwasa. Dipun gedhongana, dipun kuncenana. Bilih sampun pinesti saged winastan margining pejah 1000 kesandung saged dados pejah, kesrimpet saged pejah. Najan wonten madyaning paprangan udan jemparing nanging yen Bathara dereng marengaken. Mboten kirang anggenipun badhe namengi Koko Prabu. Yo, ning yen titah iku ora ambudidaya, rak jenenge kainan. Inggih Koko Prabu. Mila ingkang menika Koko Prabu sampun paring priksa dhumateng Kang Rayi, kula matur sembah sewu nuwun. Tatkala Kresna tan tulus anyakra ring Siwaraja nawi suta kekalihira minggahing rata. Tumiyangaken ingkang sarutama praptanira Sang Hyang Bathara Narada. Jahning talaga kadilangit mambang tampas wulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur kulun Bathara Narada kula nyaosaken sembah pangabekti. Ulun trima ya Gaya. Kita ngaturake pangabekti marang ulun. Sampunipun lenggah kanthi prayogi. Keparenga ingkang wayah nyuwun priksa menapa wigatosipun. Kula rawuh wonten negari Dwarawati. Ya Gaya. Kula niku utus Adi Permesti Bathara Guru supaya paring priksa marang kita. Inggih. Kalenggan iki kaya Nganjung Celaka. Kaya kena bebenduning Hyang Widi. Katempuh gara-gara palenggane Adi Permesti Bathara Guru umpak bali marsu Pundawanik gonjing Kawah Candra Dimuka umek amber lendir blengidaba perbawane panas tur mawa wisa ora jeneng mukal Hapsara Hapsari Bathara Betari lumbuk bentos padha bingung bilulungan wayang wuyung wewuyungan. Adi Permesti nampa sita wangsiting Hyang Widiwasa
bisa tentrem kayangan junggring selaka ora ketang sak kendheping netra kudu kalenggan pusaka Ndhuwurwati Puspita Wijaya Kusuma dadi ulun tumeka iki diutusani guru mundhut ngampil kembang Wijaya Kusuma yen wis kayangan tentrem balikke marang kita. Pukulun kagungan pamanggih mekaten menapa sampun kapenggalih nglebet menika sampun kapenggalih leres bener cobi kula aturi menggalih Puspita Wijaya Kusuma menika rumiyin saking kayangan nanging sak menika wonten Mercapada menapa kemawon ingkang wonten Mercapada menika yen nandhang Cintraka ingkang paring pengayuman saking kayangan. Teka sak mangke kuwalik kayangan mundhut pengayuman saking Mercapada. Upami kula nyaosaken. Badhe damel kusut asmanipun para dewa. Nek ngono dewa iki saiki ora ana gunane. Kayangan nampa bebendu kok sing gawe tentrem kudu pusaka saka Mercapada. Lah yuk dewa-dewa iki do nggo apa nang rembug? Lah menika. Wah iya, Pak. Apa gak pun penggali? Ah, iki dawuh Adi Guru kok. Dawuh Adi Guru. Dadi mingkari kita ngrilake Ponapi Buya. Yen kita Buya minangkani pamunduti Adi Guru, ulun supaya rada paripeksa. Kresna sinayang gelung mangrengges sakranira kumitiraning asta Om ngelingana titi sing Wisnu Bathara mangudi Triwikramanira sagunung rong gunung kocap kacarita Prabu Bathara Kresna dupi midhanget pangandikanipun Bathara Trada sedya rada paripeksa sigra Bathara Kresna mespadakaken Bathara Trada kanthi kaweninganing penggalih dupi den mespadakaken kanthi kaweninganing penggalih nata Ndhuwurwati datan kemeran priksa bilih menika sejatosipun Duratmaka sigra matek Aji Paweling ingkang kapandhu Aji Paweling pusaka Ndhuwurwati njeng Kyai senjata cakra tanggap ing sasminta kuwal saking Palangkanira dupi sampun wonten singgil ngulat Bathara Trada datan kemeran priksa bilih punika Duratmaka tanpa toho senjata cakra tumempuh jajane Bathara Trada kebadaran Prabu Sakra Sangkala lumajar kapian mbur tinggil Binatarata. Aja mbok megak Yai. Ya iki mau mungsuhku. Sakra Sangkara serayane Yai Prabu Duryudana. Kula aturi sabar Koko Prabu. Kula mboten maiben wantering penggalih Koko Prabu. Namung ngadosna kawuningan.
bilih Koko Prabu ing ngladosi Dwarawati dados ajang Pacakara. Dwarawati badhe risak. Kawula ingkang boten mangertos perkawis dados banten. Banjur pun Kakang Koko Prabu mlapat kemawon kengerayi saking katebian. Kula piyambak ing badhe ngladosi murih Dwarawati boten dados ajang Pacakara. Kula sedamel gelar mundur mekaten. Wah, ya wis aku nek karo Yai Kresna petobat. Kula piyambak wani aku ora maido. Yai Prabu Ramarengke kok. Kowe ora perlu melu-melu Setyaki. Nggih. Nyuwun pangestu Prabu. Serayanipun Kurawa badhe kula papagaken. Bawur pangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong beri mager gongso tetek kaya budula jagat dewa Bathara uyai wah ora mung mandhek kabar Bathara Kresna paling waspada paningal bareng rembug wis ngarani senjata cakra ora ngendika sak kedheping nektra lha kok dadi ana cumlorot kaya teluh braja tumama anggaku wah badar ngenggon aku kowe Prabu Sakra Sangkara ya dasar ya to tekaku kene kudu arep mateni kowe mula aja ngenteni babak bucik kulitmu manut tak tugel gulumu. Wah, dalah. Kelakon menugel gulune Kresna nanging janji entek budine Kresna. Lena pangindawek candak mati dening aku Kresna. Ingkang ndawek Pacakara kang kinarya sambeting carita nenggih imbaning harga himawat wonten teja sumarot suwululing awiyat sayekti punika tejanipun Kyai Lurah Badranaya Semar ya bojo Gati ya Nayantaka
Kyai Dudo Manganang Nung Janggan Asmara Santo Durdyah Punta Prasanta mawa tejan lae lamun to Cinandra anggane Kilurah Semar dadi tembang pocong Semar iku Hantara Trimadya Candra ninggal Pedukuhan Karang Kedempel jujuk papan kene lagi ki aku nyuwara pertanda aku diparengake paring tulodo marang mong-monganku kabeh cetha yen momong aku kelenggane iki arep ana sing bebeda arep ana sing ngiri godha nek nganti aku lena kaprayitnane ora urung bakal bubrahangkane nalariro kang katawengan kacarita Prabu Puntadewa ingkang wis dumunung imbaning harga himawat dupi molat tejo simara sumunuling ngawiyat datan kleweran priksa bilih punika Kyai Lurah Semar Aglis Daya marpek Lurah Semar kadherekaken Sangya Prakateng saha nata Ndarawati
Kowe Puntadewa? Iya Kakang Semar, padha slamet. Ya pangestu murana sambikala. Kresna ki ya padha slamet. Ya pangestune Kakang Nayantaka. Werkudara. Ya pangestumu Semar. Angga Wijaya ya padha raharja. Piye pangestunipun niwa Kyai? Petruk Gareng ya slamet. Mas. Wong Sulami pinter lagi. Oh, wawayadan. Kaya ngono kae kepiye kae. Karo sapa-sapa ora basa. Kakek niki ngono kae ambek angker. Angger tak kutuki ya nganti kaya apa kowe iki. Ana wigati apa? Do teko mrene. Kakang Semar. Sakwise Kakang Semar mindra saka padukuhan ngamarta kaya kena bebenduning Bathara. Mongko aku sedya mbangun Candhi Saptarengga ana wangsiting Bathara. Kudu Kakang Semar ingkang ndumbani. Mula kalenggan iki Kakang Semar kepareng ora kepareng tak boyong. Ana negara Ngamarta ndumbani para kadangku Pandhawa nggone sedya mbangun Candhi Saptarengga. Semono uga aku Kakang Semar rumangsa luput ngayomi Pandhawa semulena kaprayitnanku. Mula aku njaluk pangapura karo Kakang Semar. Dadi aku pokok arep tok go mulih ngono. Nggo apa? Ora murung aku iki rak mengko saumpamana. Nek dinengke wae ngembon-mboni. Nek diguwang blederi. Liyaning Pandhawa ngarani Kakang Semariku uwuh. Nanging Pandhawa Kakang Semariku jimat ora bisa karumat. Pusaka bisa kandha. Mula keparenga Kakang Semar kudu tak boyong. Semar ora susah wangkot keparenga tak gawa bali ana Ngamarta. Yen Ngamarta ora ketunggun Semar busah baseh. Ya aku meksa arep diatur karo sliramu kabeh ning sak metara iki dhisik ya. Leng-lengen liya mangun mangungkung kanduan limang yaya leno tanpa kanin. Gandharwa Hidra kaelokanipun dupi den pandeng Kilurah Semar badar sejatining wujud Yan Arjuna eling dhateng sesembahanira. Sinuwun Puntadewa, Kresna, Werkudara. Karo sing agek teka kuwi nek gelem ngrungokke. Kowe iku pengayomaning para kewula saindenge Nuswantara.
Kawula kang dumadi Swantara dumadi saka suku-suku, saka basa, saka tata cara werna-werna pinudi bisa manunggal tetunggalan. Kanggo gawe naleni para pepundhen biyen tinggal sabda kang munine Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruah. Wujude iku beda ning rasane padha. Lah, yen arep tentrem negaramu, kowe duwe paugeran 5 perkara. 1, kowe kabeh kudu wani mbelani bumi kelahiranmu. Kaping 2, kowe kudu gelem ngayomi marang para tapa para sugata kang sedeng ulah puja brata. Kaping 3, kowe kudu tresna karo sapa wae. Aja bedake gedhe ciliking, belajar pangkat. Apa dene panguwasa? Apa meneh melarat sugih kadonyan. Kabeh iku mau kudu mbok tresnani. Kaping 4, kowe iku satriya. Ora kena ngoncati kesaguhan kang wis kaweca. Kanepe kaping 5, kudu wani mbelani bener, nanging bener ingkang dhasar adil, ora kok benere dhewe. Iya Kakang Semar. Nek dirungokke ngono ya gampang wae. Nek nglakoni sing angel. Yen arep rada gampang nganggo srana Pancasara. Panca 5 ana kene Sara Padang. Ora landhep nanging pepadang. 1 guna, 2 sudira, 3 susila, 4 nuraga, 5 sambil guna. Guna iku kepinteran. Kowe iku satriya, kudu ingkang limpat ing pambudi, buntas kawruh saliring reh, akal alus kudu mumpuni. Monggo sing jeneng kepinteran iku anggrise ana srengenge sing nyoroti jagat raya. Kepinteran isih thukul wae. Aja wegah. Kowe aja wegah, kepinteranmu iku ora tok nggo pribadimu, nanging kanggo nentremake negaramu. Kaping 5, sudira. Sudira iku wani lan tanggung jawab. Nek kowe wis duwe pakaryan, nek urung rampung aja mandeg. Aja pakaryan angka 1 urung rampung wis gawe meneh, ngerancang meneh. Sing angka 2 urung rampung ngerancang meneh. Sing angka 3 urung rampung ngerancang meneh. Kabeh ora rampung mlungkrah. Kepara malah ilang. Satriya iku nek nandangi pakaryan siji kudu rampung tuntas. Cara wong mlaku padang, ora ana kang nyandung, ora ana kang nyrimpet. Susila. Kowe iku satriya kudu bisa tepung karo sapa wae. Ana bebasan awor wong tuwa ya iso ngandhake ngelmu cara wong tuwa. Awor bocah iso gojek cara bocah. Nek kowe bisa ora mbedakake srawungmu, kowe ora rumangsa ngalahke ning menang. Lumada ora nggawa kanca tekan nggone akeh kancane, ora nelukke kok wis padha teluk karo kowe. Merga kasok katresnan nggonmu duwe tumindak susila, bisa srawung karo sapa wae. Iya. Kaping 4 nuraga,
tumandang karya iku manut kekuataning kahanan. Amarga raga iku mung duwadi saka anasir 4 perkara. Bumi geni banyu angin. Bumi bali nang Pertala sesuk. Geni bali nang Dahana. Angin bali nang Maruta. Banyu bali nang segara. Nanging sukma sejatining urip ingkang kudu bali ana astaning Hyang Widiwasa. Lah kuwi. Mula yen kowe iku makarya bebasan sirah tok nggo sikil, sikil tok nggo sirah. Nek Bathara urung marengke mandheg ana paribasan, tanganmu tengen entuk 3, tangan iki oleh guang 4. Tangane tengen entuk 2, tangan iki oleh guang 5. Beda nek wis Gusti marengake ana paribasan, sukir godhong dadi liwat. Ming guneman kaya guyon bisa dadi rejeki. Mula yen memang karya nandangi pakaryaning praja, aja mbok arep-arep iki sesuk entuk pira. Entuk-entukane pasrahna marang panguwasaning Hyang Widiwasa. Tekad kang kaya mengkono mau bisa gedhekke anteping ati. Ora mangro tinggal tumandangmu satemah pakaryan tuntas bisa rampung. Sambigana. Tegese sambigana ki wicaksana. Wicaksana ki ora waskita lho, kok kleru. Nek waskita ki weruh sadurunge winarah. Nek wicaksana iku duwe rancangan ora tau luput amarga sadurunge wis dipikir luwih memet. Kaya ta upamane nggon gumlare gamelan. Anek sing ngegoke kon ngendang ya ora teyeng. Mula ya sing nyekel iki kuwi mengkono upamane mesti bakal bisa trep dadi apa sing dadi karanganmu, yaiku kang bakal bisa gawe tentreming negaramu. Surum teman karo kingket lermang muswa kang layon tenyo ilang memanise wadono kang katon layu rahnya maratani Kakang Semar, aku paten ono wae Kakang Semar. Ora kanyono-nyono Kakang Semar. Cara lumaku aku kesasar. Aku meh tega karo kowe. Jebul aku luput paten ono Kakang Semar. Apa aku ki algojo apa? Sok mateni wong. Kowe kuwi lumangsa luput, janji rumangsa yuk njaluk ngapura. Kuwi wis wong apik. Sing jenenge wong ala ki luput ora rumangsa luput. Didulungke lupute karo liya, malah ndumuk lupute wong liya. Pancen kowe kena dayane si Pendhita Durna. Lah ya wis ora apa-apa wong kuwi gurumu. Kakang Semar kepareng batak boyo ngono negara Kamarta. Kosek sinuwun Wurawati. Apa Kakang Semar sliramu
kalenggan iki jenenge akeh elek. Lho. Jenenge elek. Ana Duratmaka mimba Bathara Kresna nggawa layang Lima Sada. Nek layang Lima Sada iki barine ora saka sliramu, kowe tetep diarani maling. Leng-leng driya mangun mangungkung kanduan rimang yayalena tan kandhen. Yen mengkono aku nyuwun pamit, nyuwun pangestu. Ya. Ayo Petruk kowe tak kanthi, nggo kula derekke. Kresna sinayeng gelung pamuledeng cakra gumitir aning asta kowe Kresna saka ngendi? Ana bebasan dalan Pak Sudik Gedhesikan. Pancene sing takon iki aku kok kowe. Aku Kresna saka Dwarawati. Sing Dwarawati ki aku tak kandhani. Ya. Yen mengkono kowe sing nggawa jimat Lima Sada. Loh. Aku weruh urung karo jimat Lima Sada kuwi. Kowe aja waton mus. Malah kowe sing tak dakwa. Saiki tak jaluk jimat Lima Sada. Ora perlu kakan mus. Kowe adu kadegdayan karo aku. Kene mergane patimu budi tak sembadani. Kakang Semar Kresna ingkang nggawa jimat Lima Sada digdaya monggo kekrungu janjine sing kalah kuwi sing gadungan lima. Kowe ora ngerti. Mongso menang karo Kresna kae nggawa jimat Lima Sada. Oh, nek ora malinge kae. Iya. Kakang Semar syukur bejo sewu yen priksa banjur kepiye aja melu-melu. Kae mungsuhe gamanku iki andan. Gamanku iki paringane Sang Hyang Pada. Petruk. Iki jenenge Purbajati. Ning iki mengko anggere mateni Kresna kae bali nang tangane sing duwe. Tangane sing duwe sapa? Ayo iki mengko bali ana rasane Sang Hyang Pada. Ning kowe ngedang kono.
Mengko sing kecekel sapa gawaneng mrene? Oh nggih, sendika. Bathara Kresna Ketaman Pusaka Purbajati Badar Jati wujud Pandhita Druna Padang-padang tekanine dijengkeleke aja di padang-padang kaya sinyal pote ngebos ayo tak jengkeleke madhep brono aduh kaya aja sia-sia matur kakekne kula ngaturaken tumpeng jeblukan aduh padake tumpeng aku Petruk kowe wae sing takon gawa jimat lima sada Durna iki. Gong, diwangi ngurus sini, Gong. Ya. Nih, marene. Aku tak tok kapake, Truk. Apik-apikan ya wis tuwa aku ya wis tuwa. Wis tuwa kuwi ora usah ndandak aksi, ya. Kowe nggawa jimat lima sada to? Ora. Aku ki weruh urung kok. Semari ngawur. Aku baru karo jimat. Ada. Aduh, kuwi apa, Truk? Petel. Nggo medal bathukmu. Aduh. Aja ya, Truk. Labung. Nggo matok. Aduh. Cilaka iki. Ya. Lah ya nanti jimat lima sada. Mane sing gawa aku ndarak ngono. Yo. Saiki kari nang omah. Aku tak mulih. Culke minggat kowe kok. Ning golek yae nang kecekel kon keculke. Culke ya kena nek tele-tele. Padake apa, Gong? Ayo. Baleke ora? Ora baleke jimat lima sada. Laku tak. Iya, Ya. Jimat lima sada tak kekke. Kowe ning aku aja dikapak-kapakke ya. Iya ta wis. Aduh ya. Nya. Aku urung tau weruh. Tak semantakke kakekne sik. Napa ngene iki jimat lima sada? Lah ya iki jimat lima sada iki pusaka jan. Nyudulanan Durna. Aku culke. Golek pirang-pirang dina ge kecekel kon culke. Wis kecekel serake sing wajib dhisik kaya ngene.
Matur sinuwun Mandura. Menika ngaturaken tumpeng jeblokan. Yo tak trimo, Truk. Pun monggo sekecake. Kalepatan kula nyuwun pangapunten, Nger. Jatosipun nalika wonten singgil menika. Kula menika rak mboten wonten isi menapa-menapa kaliyan panjenengan. Yen kula dianggep lepas nyuwun pangapunten. Pripun? Aduh. Bareng ngendika kok kaya bledek. Sampeyan njaluk ngapura? Nggih. Niki pangapura saking kula mang tampani. Aduh. Swara sata rame kabyarsi lawa kalung luru delian cilih kawanan ing semune wetan bangsulakipun pratandha wis gagat enjing rembu lan wis gumlewang nengku loning gunung neng kuloning gunung ing badisan wiwit ubah lanang wadon samyo sareng nyambut karti netepi kewajiban Kakang Semar kula Den yen ora sisip iki candine Rama Prabu Pandhu Dewanata nggih kaparenga Kakang Semar ingkang matur luwih dhisik nggonku sedya ngurwakani mbangun Candhi Saptarengga ya prayoga Kakang Semar kowe ingkang dhisik matur ana ngersaning para pepundhen
pangolati Surya kang mangrangsang wayah Prabu Puntadewa panjenengan menika sinten? Aku perbawane Prabu Pandhu Dewanata. Keparengipun Rama kowe nek arep bangun candine bapakmu ana syarate. Serananipun menapa? Aku njaluk sajen bekakake Janaka. Kados pundi Koko Prabu? Rama Prabu mundhut sesaji bekakakipun Janaka. Lah Janaka purun menapa mboten pun dadosaken bekakak? Kula perkawet angin kula badhe ngendika Arjuna, Rama Prabu Pandhu njaluk bekakakmu ki piye? Yen pancen sedaya sampun tega kula iki kandhen nderek. Ya, lewangsulan kok alon-alon. Gatotkaca, kula sumping suket kula njana Siti Cakna. Kiwa tengen kene iki waspadakna napa? Gatotkaca keci gentar. Gentar gegono tan ngambah pratala. Surapatut buta sing bekal lakuku ora minggat labrak. Menika wau sanes perbawanipun Paman Prabu Pandhu. Menika tesih panunggalanipun seranganing Kurawa. Inggih, sakmenika Yayi Prabu monggo. Kula dherekaken mangke menawi mriki sampun rampung, kula badhe mlapat anak kula Gatotkaca. Apa dene Kakang Semar? Nggih, mangke kula tandangane. Piye nggonmu ngiri godho? Wah, kajenengan Gatotkaca kula dilabrak malih. Gatotkaca wis ngerti karo kowe, ampun. Ming kula rak mboten ngaku jeneng kula. Dadi dheweke iki ngerti akeh buta sing begal aku. Doyak terus. Kula nyuwun pengayoman penemban. Aja kuwatir mundur tandangan nih Pandhawa. Pandhita Akarya Wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin dinggone lawan kaliying kangkung kowe sapa? Aku Semar kowe Begawan Wisakarma. Ndih Pandhawa Silak sirnake
ora sah Pandhawa iki wae pengayomane Pandhawa. Lho. Kowe wani karo aku. Lho. Wis kok ngene iki dienggo wani apa urung? Aku ora maido kadigdayanmu. Kowe kuwi gaman. Mercapada ora ana sing nedhasi apuh kok apa. Gaman kayangan kono to. Ora ana sing iso nedhasi anggamu. Ning wong ampuh kaya kowe iki ya ana pengapesane. Apa pengapesanku? Kowe duwe wadi patang perkara. Ana ngendi? Ana bathuk, ana cethak, ana dodo gigir. Sing ana bathuk kuwi sastra caraka balik. Sing ana cethak sastra sengkala. Sing ana dodo sastra kala cakra. Sing ana geger sastra binedati. Kowe iso maca? Iso Semar kok piye to? Nek diwaca kabeh kuwi ragate akeh tak kandhani. Ning tak waca nggon bathuk kowe. Coba ngata bogama. Nyaya Jadapa. Lawa Satada. Karacana. Aduh, kagian. Mudhar kowe ayo. Sapa mah kuwi? Bathara Kala. Oh. Ora sembodo nek teko le mrubut dhisik dhewe. Mrubut milih sandangan. Tekan gone Mak Gledek. Oh. Aku wis tobat, wo. Lah tekan kene iki arep ngopo kowe? Doar mangan Pandhawa. Lah kok tok pangan? Ya. Sukerta to kowe. Kowe aja ngawur. Sukerta ki nek anak 5 lanang kabeh. Tunggal bapa, tunggal biyung. Lah wong ngomong aku ki ora kok. Sinuwun Puntadewa Werkudara Janaka putrane Pandhu patut karo Kunthi. Nek kula Sedewa putrane Pandhu patut karo Madrim putri Mandaraka. Kunthi sadurunge dadi bojone Prabu Pandhu wis duwe karna. Kaya ngono kok tak anggap Sukerta ki kala kok nekat. Udu ndeke bareng kan dipangan. Waduh, tujune konangan Semar. Ya wis aku tobat balikno kekuatanku. Tak balikke kono kene nek kowe yo balimu mampir-mampir. Lah piye? Tak balikke kekuatanmu nek wis tekan nggonmu tak kandhani. Tak sepi angin. Den sapu mawi sepi angin dening Kilura Semar Bathara Kala. Wangsul dalem kayanganipun sila mangumpeng. Kowe sapa? Kala Jenghiwara. Duh. Ayo. Jeneng kok dipaido. Jenghiwara. Jaramaya. Jenghiwara, Jaramaya. Jenghiwara, Jaramaya. Jaramaya. Oh, kleru. Aku ya yo kleru. Oh, ngeyel-ngeyelan karo kakekne ora menang. Kowe tekan kene iki siakon sapa? Sibu Durga. Iya. Ndereke Bathara Kala. Arep mangan Pandhawa donge ora entuk. Kowe aja melu-melu kaya Kala. Tekanmu kene nggo kanca pira? Ayo. Sing dhisik mau Jumana. Kok Jumana? Kancamu sing tekan kene. Ya kabeh. Kala Lada, kala Bamban, kala Klinthing, kala Slendep.
Kala lodo wis esuk mangane tandur yuk tandure mlonyoh. Kala Bambang mangane tandur godhonge garing. Kala lodo, kala Bambang, kala Klinthing. Kala Slendep sing sok nggawa lelara. Kaya to panas adem, demam berdarah, kanker. Hai. Tak medeni kan. Go bali. Digawa bali. Kapan ora tok go bali aja takon dosa. Tak tibani kumbala geni ajur badange. Wah, aja wae tak gawane kabeh. Wadyabala. Kala-kala. Kala Bambang, kala Klinthing, kala Lodoh, kala Slendep. Kabekta dening Jaramaya. Nagari Ngamarta Dwarwati saindenge Nuswantara. Tata tentrem gemah ripah jinawi. Woi. Saya minggah. Dumugi madya ganteng. Sayeti punika kumaranira Prabu Dasamuka. Lamun to ketaman Sanjata Cakra dumugi madya ganteng. Wangsul asal mulane. Nanging kala mangsanipun Jumawah Mercapada ugi saged dados panggiri godhaning manungsa. Manungsa ingkang gampil kagiri godha yit manira Dasamuka. Manungsa ingkang kirang tekun panembahe kurang mantep dumadine ana gumlaring jagat. Kalenggan punika saitsanipun Yitma Dasamuka Ngamarta Dwarwati saindenge Nuswantara tata tentrem gemah ripah kula jinawi. Werkudara, apa aja ngembelu sirahmu. Supaya kowe iso bangun Candhi Saptarengga. Nanging ngerti Dursasana. Merpeki kowe butuh nugel gulumu. Anak sangking sirahmu tak nggo pengewan-ewan ora minggat dupak. Oi!
Sinuwun Prabu Puntadewa. Oh Kakang Semar. Sinuwun Darawati. Apa Kakang Semar? Daos priksa. Sedalu muput menika wau. Lampan Pandhawa bangun candhi Saptarga. Sampun kalampah. Mboten wonten sambi kala. Pilih lepasipun kula sak anak-anak kula nyuwun pangapunten. Ya Kakang Semar. Perlu saos prisa dan pun timbali panjenengan dipun suni sawabing purna. Mugi para warga mriki anggenipun makarya menapa kemawon saged kaleksanan kang kajangka antasipun sing paniya dadi sing bakul-bakul sing ngingu raja kaya bisa ngrembaka. Ya Kakang Semar. Semanten ugi bilih wonten kalepatan kula dumateng kaki danyang Nyai Jandang. Anggen lo minangkani pamundhutipun warga mriki nyuwun pangapunten. Rene sampun sedaya paripurna kula sak anak kula nyuwun pamit. Jikalau di sini maksih ada sumur saya akan numpang mandi. Jikalau maksih diberi panjang umur, kapan saya datang kembali? Itulah. Bakul dawet ngemut susur, andum selamet muga kabeh diparingi panjang umur.